lho, Bang. Oh, lagi ping 3 ta? Anu kok. Donya ki hitungan mung ping 3 ya. Terus Yen ping 4 ki keladuk wani kurang duga. Ternyata nggih. apa wae sapa wae. Heeh. Angger jeneng karo wedokan kok lulut. Kok lulut. Aku polah kaya ngono ku lho. Lagi ndai kok bareng iki ya gur ngene iki lho. Lho. Ya manut. Namanya juga wanita kan harus lembut. Nah. Kalau semua itu ada porsinya sendiri-sendiri. Kalau laki-laki kan dia kasar lek. Wong wedok ki lembut ngono lho. Sing ngomong sapa? Saiki laki-laki lembut tuh akeh kok. Oh, ora jaminan yen sing lembut ki wanita ora jaminan. Lah aku lek pomo kon joget kayak sampean sing awal mau tok rada kasar ngono kae ya Kowe ki. omahmu ki ngendi? Kediri. Kediri ki cedhak Tulungagung ra? Iki ciri khas Tulungagung. Apa? Serampatan ngene iki. Kok serempetan? Siapa sing serempetan? Serampat. Kok serampat? Heeh. Dek Bayu serampat. Iya, iya. Wis gocekan kotak lho, gong mesake. Rumangsamu ngene iki gaya. Ora iki megah-megah iki. Guyu. Ana wong tua disiksa ora dibelani malah diguyu. Ora kok nyiksa. Niku sampean joget iki dienggo conto niken. Iya. Ya ra, Nduk. Nggih, betul. Kudune sampean contohnya baik harus profesional. Lek joget kudune mau luwih lincah. Kan master ya Gareng Ngene, ngene, Nusantara. ngene. Nek. Yen arep lincah kepiye wong nggone sempit. Lah yen ki yoga ki kon mulih kabeh aku iso joget lincah. Malah nggo gulung. Ujarane blek lho pribawa. Ya ora kabeh ki ditepake karo papan panggonane. Ning sak ora-orane pirsawan padha nekseni yen putuku nikan iku ora mung nggon olah swara. Olah beksa Ya nggih. olah beksa. Niki sing diarani paket komplit Pak Ayu. Ngabehi ya ngono kuwi. Ya ayu, pawaan becik, swara apik, tur ana daya tarik. Ngene iki lho, talem kok ngene ra tau ngetoke rokok sak. Wis komplit. Syaratnya wis komplit. Guna, swara, bondo, rupa. Oh, pasrah jiwa raga. Rak kowe. Lho lah nggih. Ngene iki lho. Kuwi wis komplit syaratnya putuku le dadi. Guna niku karepe pripun? Anu, Kagunane mumpuni gending apa kowe ngerti, tembung apa kowe apal, tembang apa kowe mudeng. Oh nggih. Terus Guna kagunan. Lah kuwi syaratnya kudu sering latihan, Nggih. gerak. Nggih. terus suara. Swara nyatane putuku iso ngolah swara iki, swara weteng, swara ngulu, swara dada, swara tutuk kuwi iso ngolah. Ya bisa ngolah kuwi nek nyuwara wadine yen cilik bisa bening, gedhe bisa arum kaya putuku kuwi. Nggih leres. Terus bondo. Bondo ki sandangan. Agemane putuku ya iso ora nguciwani, ya njawani. Ya ora ninggal marang tata kramane wong sing nganggo Kebaya. ya. Nggih. Terus rupa. Rupa ki wujud kuwi wis padha neksani kabeh. Oh pun niki pun Kaya widodari ngejawantah. yen cara Semarangane kemlawuh. Apa itu kemlawuh? Sawan wanci sewanci iki nyenengke ngono lho. Nek sing nyawang ora kira. Ora kir. Neng anu kok Bang, terlepas saka ayu lan ora, ternyata percaya diri kuwi penting kok, Gong. Iya. Nggih ta, Mo? Dadi wong ini wis tampil percaya diri iki ora sandadak dicelorengi, ora sandadak dipupuri. Kuwi percaya dirine ketok kaya genduk niken ora kakean Aku werna-werna. ki pancen wong Bacanya simple. aku ki pancen wong ora pede. Nek pede niku ora percaya diri ya ora perisa diri. Waduh. Ajak iku tameng to le dandan. Ah, Edian kok tak goleke pelatih pengpengan. Apa? Suaramu tak jamin sesasi mesti apik iki sing bonang barung. Iki sinden piro dadi korban. Aja kaya ngono to. Nek tenan niki mboten jeneng ngelem wong pancen bocah niki paket komplit sing kula aturaken Nggih. kula. Nggih. Mboten maido ya ditimbali mriki kalian Pak Dani ngregengaken swasana ndelalah ki ya iki pengalaman mungkin yang keberapa tapi
ini pertunjukan wayang kulit yang istimewa. Iya. Sawise komplit sing dadi pirantine kawimbuhan lembah manah. Nah iku lho, Lembah dan Kuwi. Ngare kuwi. Aja nganti duwe tembung aji mumpung Aji kung mumpung. ndak ora awet. Adigang, Adigung, Adiguni. Adiguna. Iku Adiguni. Bagane. Ger sing simbah ulinge ngono kuwi. Nggih, Mbah. Sing Matur sembah lembah nuwun. manah nyang Nggih. sapa wae sing semrambah. Nggih. Karo kanca pengrawit ya kudu lomo. Oh, dadi sok ben ki ana kancamu sing nikah ya disumbang. Iki lho, Durmagati. Alfian. Iki arep anu duwe gawe arep anu apa kuwi boyongan nganten. Mboten sias. Ora sida. Sida ora ta, Mas. Siap. Sido. Sido. Sido boyongan ngenteni diusir maratuane. Aja digarapi to Bang mesake. Mas Pian, bar niki nggih merit. Sapa? Mas Wis merit tanggal 5 Juli karek ngunduh ning gone sing lanang. ngunduh. Ijabe wis. Nek ora ndang diundhuh ndak dipangan codot. Kok lagi merit piye? Sarapan bola bali kok merit. Lah aku ora lagi. diundang kok. Ora. Ah, wis. Ya aja kowe iki jare urung cukup umur kok merit ke diundang. Lho lha apa ta? Melu ndongake apa ora entuk to? Oh ya entuk ya. Ah, Dongak, ya, iya. tak kira pas mau diundang. Ndang diunduh selak dipangan codot. Codot. Kuwi karo codote wis plek lho cah kuwi. Ya. Ha nggih. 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 Alhamdulillah. Mas Bayu, Dawuh. ket mau sore dilem terus janan. Lah terus Ket piye? mau sore ket limbukan tapi ora disangoni. Mek dilem tok i. Lebih milih mana? Uang ki maksudmu sangu ki uang toh? Heeh. Kowe dikasih uang dengan dikasih ilmu. Pilih di. Dua-duanya. Apik. Ya wis dak njaluk kono. Lah kan sing ngelem sampeyan. Kok kon milih kok. Pilih itu harus satu di antara dua. Lah kalau bisa dua kenapa harus satu? Itu serakah. Wong yen serakah Ya adoh tidak serakah. Sangu karo njaluk ki beda. Kan sampean kan tak anggap mbah. Dadi mbah ki kudu nyangoni putune. arep nang mbah ki ana step by step, ana bapake sik. Mbah Hanam lah wis nyangoni. Bapake urung. Oh Mas kuwi? Bayu, Mas Bayu mendina wis nyangoni. Apa? Pak Bagong urung. Mbah Hanam wis nate. Bareng ada Pak Bagong urung yo delokke dhuwur. Piye? Aku to? Heeh. Kirim rekening nduk jaman saiki kok diwenehi lung saru dinulu. Kiuris ya, Pak. Kiris ra masalah. Ayo kirim ono kirik. Kirim. Apa jenenge? Apa? Kiri. Jenenge Cokris. Do blawanan sakarepe dhewe. Wis. Oh, angele jamak. Aku nu gaptek kok dadi ya sapa onone wae. Ngene, sawise ngerteni kabisane putuku wedok. Iya nggih. Bangsa lagu-lagu saiki mbok coba Mbah Semar di paringi pisungsung sinom parijata. Weh. Ah, Ya, ben iki. ora maido karo putuku. Ora entuk nyawang kono. Sinam parijata niki, Mbah. Sinom parijogo. Nggih, ayo. Yang bisa anu Sinam nyamat mawon. Oh, sinonnya. Oh, pelok. Boleh. Niki padha samane mawon. Nggih, Nggih. nggih. Soalnya Amin, sinam amin. parijata nandet dereng kulak dirasani. Ya. Oh, pelok. Sing penting sinom. Kan Nggih, sing gunang di Freddy pindah pelok. Sing benak jenenge Freddy. Bendi. Freddy ya. Padake bedokar wae. Sesuk mayang lho kuwi. Wah, ta. Heeh ning Gamongan kok posternya wis gede banget tok, Go. Muga-muga udan ora ngecak aku. Aja. Sake. Oh Monggo. iya, sukses. Ya, Mbak Niken kaya ngapa? Sinom nyamat. Ya, mangga. Sing kakung haji sing putih
sinom ki dijogeti kita ya penak ya kok. Oh nggih. Nggih ta, Mo? Dijogeti kita penak nggih, Mo? Aja meneh kok sinom, tuwek wis dijogeti kok. Wis kupinge mili wis ale. Wong sinom kok sinom. Oh nggih nggih. Alah. Ayo joget. Ngapa? Elok lagu-lagu saiki ya hebat. Wah, jan mumpuni tenan. Tenan saestu mumpuni. Pak Nom badhe nyuwun pangapunten kalian panjenengan kula. Ngapa? Dek Bayu niku lak sadis, kula kinten turun panjenengan jebule turun leke niki. Ora sinom nyamat kok kon jogeti ra. Wong niku nyandak ora aku nyandak kene isih urip kok. Ora iki lho lekmu merintahku joget ngono lho. Iki jebut tak kira kowe iki kejemu turun bapak jebur turun lekmu. Lho, aku ki minangka serana utawa dalan, antuk pas tujuan. Saiki tak njaluk pas tujuan sik. Mas Bagong. Setuju. Wis ngoten mawon. Mas Semar pripun? Cocok. Lho, piye? Piye? Salahku apa? Wong telu setuju, aku ikut. Ya. Ya nduk. Ora usah datar koso atine. Yen kena ya diladeni dijogetne ora ya lung turu wae. Iki lho, wong ki aja kejem-kejem kaya kowe wong loro. Iki lho Pak Anom lho, nadyan alus ya kejem. Ning aku setuju nek kowe joget aku setuju. Lah ya ora. Ya ora. Ora murung ya kon joget. Ya, ya Mbak Niken. Yo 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 wajib poso tumrap lanang wadon badane dadi sehat imane tambah tambah. Gedimen. Apik ya suarane Niken jan. Wah, saestu elok tenan. Nggih Mo nggih, nyenengke ya Mo. Iya, heeh. Wah, saestu kok Mo. Piyai pancen ya serba bisa tenan. Tunjukkan pada dunia. Loh, iki ngapa? Kowe nyetrap wong posisi sik meng telung kok ditinggal ngobrol. Lanjut Mbak Niken. Di, Predi, bantu aku di. Predi. Kayak batu, Predi. Predi. Tindak haji mring bakae lamun
Nuwun kula, Gong. Sak solahe sak keplakan kendang model piye kok dijogeti kok ya penak ya. Wah, wong Mas Garing ku piye sing elok. Ha iya, atikane iki lho. Lho aku wong dadan lawange tak jogeti kok. Lho iki wis kulino kuping, wis kulino wiwit cilik ngrungokke kendangan. Samu barang mesti tak jogeti. Dadi ora kena kok ae dhewe iki. Wah, Master Planet teko cah. Ya sesuk ira-irane kei lampu ngono kuwi. Ya. Malah apik kuwi timbang pelawake ya. Apik lho, urung enek lho. Kreasi Mas. Gareng ngono kuwi enek ya. Dereng enek. Urung enek to, Ken? Urung enek to, Ken? Yen aku ora sirah sing tak kei lampu ora. Apa? Telak. Dadi anger mangap blur. Kayane wata kawaca. Aji gineng. Kaya naga. Kayak jigining. Ayo. Maka, ayo man kece main melu joget ayo. Mama. Iyalah. Terima kasih. Makasih ya Mbak Niken. Kelas iki ora ditinggal, lagu saiki ya mumpuni wis. Awet to dadi wong sing kondang tur lebak manah. Tujune aku atiku seneng nyawang Niken kono iki jane anyel karo sing gendang-gendang. Kok anyel? Mau ning joget aku ki do lemes lho. Bareng ana mercusuar ki mau. Semangat ra jamak ning gendang. Mercusuar ki apa? Iki sing tugu ning ngono pinggir laut. Siapa sih sampean lokne kuwi? Oh, kuwi mau lho ning ndi mau? Kuwi jenenge normal. Normale, Mas. Kuwi jenenge manusia lampu. Lah, kuwi normal. Soale apa? Sapa wong ki nyawang keendahan ora disawangkan diresep, ndadekke semangat. Coba sing gareng tok le joget. Ora semangat. Semangate meneh yen gareng karo Bagong joget. Ya karek kongkon sing kiwa ki no, ya ta, Gong? Ha iya lho. Ha iya, ngopo? Kowe kuwi kok. Bola-bola. Kok dora akon aku ya. Ayo, aku anu wani. Aku ora wani ngakon bapak, wong aku kulino dikongkon bapak ngeroki. Iya. Bapake remene mung runtung sekop-sekop kok. Saiki apa-apa kok disekop ae. Nggo Anu menggembirakan nggih Pak nggih. Kata orang Rabuk nyawa. nyambung umur. Nggih, kata orang semakin banyak kita bergembira, semakin sehat dan semakin panjang usia. Bahagia kuwi adalah obat. Obat. Kuwi. Iki ora jeneng aku arep piye-piye, anakku ki cah medis loro-lorone ora nganjurke aku kudu ngombe vitamin, kudu kene ngene ora ning butuhe anakku ngandani. Sing penting bapak ati lan pikirane happy, wis ditanggung sehat. Sampeyan nek gareng ngene iki seneng ora Mas Atine? Seneng. Wah, ya nek awan kae gareng. Gareng. Hati bahagia. Ya ta ning omah gareng. Garengi sapa? Lho ya anak-anak lho. Wong ora ono sing nanggap kok wong gareng. Ora gareng ati lan pikirane kon happy. Ah nggih, heeh. Seneng piknik. Nah, Ah, piknik. iya. Lah niku terus dadi mboten happy wong mikir ragat kok. Karepe iki lunga sing ora ragat ngono ta. Kok eneng. Ora ya bakune iku. Nggih, niki mau diaturke, Mas. Pun.